Info mantap-mantap, Ponorogo tanpa balon ibar rabi ora mantap-mantap, bro. Kirim men grup iki. Yo. Yo ngene bedok ae. Tapi sing karep Pak Malik ya. Kuat lah ini. Dur rat tanting nih, kaya ngono aku itu. Karepe abang putih lur iki. Tapi malah ora kaya rasabukan. Engko dikira ora mampu tuku lakban. Iya. Adem to, Bang? Iki lho kopi lho, gawane kopi lho. YouTuber mas, sanes mas, namung lewat kayak doa ada balon. Tangi turu mas. Gue pak polisi rambatin cuh, nah ini cah iki ya. Gato. Rangkai balon dengan dingin dia nak. Ya aku. Yang menolak punah. Kopi nang. Kopi nang ponoke lho. Mas kopi kene. Lah ya, diunyerne gelas e seru tenan. Totor. Sahur. Yo ala. Kene lho ngopi kene lho. Lho. Aku setengah ndek Pak Andri. Loh, sing ngejog iki enak. Setengah ndek aku. Bisa ngono iki. Monggo, Mas. Iya ta. Karo delok balon. Seru tenan. Iki ne. Ngendi-ngendi kono gur wong iki. Tambahan kae. Ya to. Tambahan kae. Alah sentor srengenge ora ketara. Iki sumbune sapa iki? Joko. Lho, malammu iki. Tak unekne malah. Jupuk kok ngene nang hal. Iya. Udar, Pak. Udar kok. Jarak jauh kok.
jalanan jarak jauh. Oh enak nih. Apa sen? Baik berapa ya? Dinas pemerintahan sekarang. Orang golak bandar yo. Udah belana lo. Udah belana lo. Ini gua sanggup korek soal mas. Nek iki niki. Halo, halo. Halo, Pak. Sing dowo ya, Pak. Sing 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 bolongan ya, Ran. Bolongan iki tebel kali. Cuwek kae malah HP. Lah kene to, Pak. Cekak jan. Iya, cekak lho. Ngono lho, Kak. Stale. Iki gengko mesti kae. Karo karo kae, telu Ran. Oh iya. Junjing lho. Junjing lho. Junjing. Wis setel lurus kok. Balan ralut. Itu ram bugar kok. Tur bugar. Ram ram. Aduh buco obatmu dobe kegalaan asu. Coba lo nih. Kejunan ada sejati asu. Di balone. Balone hilang cok. Ya wes rapopo. Boyok rongsasi. Kalian itu bodoh. Lah kaya. Nang tahanjurannya mawut tuh. Cok ngeruas ya. Iya. Kejunan orang ngesok loh. Tak cok. Balon yang lebih. Mau belengkerin eh ora? Mau belengkerin eh ora? Ini sedih. Lekas lekas gelosok kerepnya lo. Ono kobong ya. Orang mikir nyak kroso sen.
Alon sumbu anu ijo lho. Kok ngono lho. Ya ini nyuwun merten kuping tutupi ngrukne apa to, Kak? Lah nggih. Paling kroso, Cuk. Seru tenan. Mun legar.